أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقد كان أبو الحسن الشاذلي رحمه الله تعالى يقول لأصحابه: كلوا من أطيب الطعام واشربوا من ألذ الشراب وناموا على أوط الفراش والبسوا الجنسيات فإن أحدكم إذا فعل ذلك وقال الحمد لله يستجيب كل عضو فيه للشكر بخلاف ما إذا أكل خبز الشعر بالملح وليس الإباءة walaisal aba'ah wa nama al-ardi wa syarbal ma'al malih asuh. Wonten ing dalu punika panjenengan kula ajak sesarengan memahami pesen utawi wejanganipun panjenenganipun Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili ing pundi pesen-pesenipun panjenenganipun Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili menika nate dipun aturaken dhateng santri-santrinipun. Nggih, mugia kita sedaya termasuk tiyang ingkang dipun akeni santrinipun panjenenganipun Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili. Ing pundi dawuh nika nyukani pangertosan dateng kita sedaya bilih kulu min atyabit ta'am basyrabu min aladhi syarab wa namu la'autasil firas. Dadi kunolan panjenengan menika nak kepingin ningkataken kualitas utawa ningkataken derajat makom kula panjenengan wonten ing ngarsanipun Allah. Uwong niku nak empun sepuh cara hitungan tahun pun mulai nginjak umur sekawan dosa tahun, mulo cara uripe menika kedah mawi tata cara ingkang sampun dipun syariataken dening Allah. Niku meliputi caranipun dahar, tilem, damel griya, ngomong, serawung lan sak panunggalane sedaya kala wau kedah mawi tata cara tata krama ingkang sampun dipun syariataken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pripun inti saking pesenipun panjenenganipun Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili niki wau? Hei para santri, para murid, he para wong-wong sing wis tuwa mungguh umure, nak awakmu kabeh iku mau kepingin ningkataken derajat pangkat luhur, luhur mungguhipun Allah ya mungguhipun Rasulullah, mula kula lan panjenengan kedah saged syukur kur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Lah syukur ten mriki niku meliputi napa mawon dipun terangaken kulu min atyabit ta'am washrabu min alladhi syarab. Awakmu mangano sing enak, ngombeo sing seger-seger, turuwa sing nyenyak. Mbuh ning kono mangan lawoe sate, mbuh soto, mbuh ten mriku lawoe napa mawon, sing penting enak. Di samping mangan enak, ngombe sing seger-seger,
mbuh jus apokat, mbuh jus tomat, mbuh jus pelem lan sak panunggalane, sing penting seger. Turu sing enak, sing nyenyak. Nggawa selimut kandel spring bed monggo. Di samping niku kula lan panjenengan, ayo donggawa pakaian sing apik, sing indah. Hiasan awakmu kanthi perhiasan sing apik, sing mewah, monggo. Niki cara panjenenganipun Imam Abdul Hasan Asyadi, dipersilahkan, silahkan awakmu mangan enak, ngombe seger, turu nyenyak. Awakmu kabeh apik tuku mobil sing regane larang, monggo. Tumpak iyo, ditumpak iyo, monggo. Kenging-kenging mawon. Tapi kulolan panjenengan kudu imut. Fa inna ahadakum idha fa'ala dhalik wa qala alhamdulillah yastajibu kullu udwin fihli syukur. Tapi iling-ilingen, nalikone awakmu iku mau mangan kanti enak, ngumbi sing seger, turu nyenyak, pakaian yo sing apik, tumpak amu sing enak mewah, omahmu yo apik no, ning yo siji sing kudu ojo kok lalekake. Idza fa'ala dzalik wa qala alhamdulillah yastajibu kullu adwin fihi lisyukri. Niatono kabeh iku mau kula lan panjenengan minangka syukur, nyukuri dateng rahmatipun Allah, dateng fadlipun Allah. Niate kula lan panjenengan hormat dateng raga kula lan panjenengan. Niat kula lan panjenengan iku mau minangka nunjukake rasa terima kasih kula lan panjenengan kalian Allah. Niki sing perlu kula lan panjenengan emot-emot.